alus ae. Lawas sing tau diantem keok kempis. Alhamdulillahirabbil alamin. Kecaruk maning ngambi dulur-dulur celuring. Bengi iki biar ngambi karisma dewata. Ketemu maning kali kula wong kang paling manis. Panjake semangat. Saiki ditutugaken, Bro. Soale bolo sepirang-pirang. Perkara ngomongan acaraku. Keok-keok setelane dong bolo. Ndoni variasi ya. Tira kena lambene sun. Nang manis. Jare kendang profesional kon nirokan lambe makin enak lambene sun maling kendang iso. Hah? Ya iku. Isun iki mau kan diparani panitia. Panitiane golongane panitia besar-besar. Paremaning ketuane Denis weteng menu. Ajuk kelompok kabeh gede-gede temenan. Awas ndi Denis mau. Ya mumpung eling bengi iki kula diwara lari-lari niku wau bengi iki hajate Denis Sunat ta mau jare. Oh mikirakan weteng samene bokong samene. Hahaha. Ulang tahun wedhus. Ulang tahun wedhus. Ayo Bro. Divariasi kendang. Nganggo variasi rada ngulon sithik ya. Nganggo variasi dewek ya. Oke. Yo lali ngomong. Variasi ini ping 3.300 ya. Ya ini mari subuh. 2 kali. Yang ketiga, dila janta. Dong. Tok tandel lemok. Oke. Ya kau masuk. Kadung iki kan wis jagem. Keok-keok setelane tong-tong golong. Masalah ning Banyuwangi kan sembarang ana judu-judune, ana pasangane. Tapi musuhe diawet. Perawan musuhe lancing. Pudut musuhe rondok. Jadi ketua panitia maki lancing iki ya. Ya sundungaken muga-muga Mas Denis Ulya perawan hang bokonge semok. Anggo wedi. Dadi mene padha gedine terus mlebu ning lawang bareng diulono keklekan. Iki bengi iki hajate
pemuda seluring duwe gawe. Mantap, hebat. Pemuda seluring ijen kompak. Wong ngitung picis wong kaya gerus rujak iku. Hei bro, ngitung picis ku masa gede ku carane ndudu wae. Wong nduduwi ndok nyanyil. Nduduwi piye carane? Wong ngitung picis karo getok gede iki. Paling kira gede kae. Soale kan ngepasi lambene. Pamer mare setor paling iki mau. Awan mari setor dedek paling. Ngawur. Iki pelunasan. Pelunasan bareng kowe. Denis nanggap tapi tanggale durung mulih. Tolong dah. Denis nanggap langi. Iya. Dikokon main. On main. Pijise dibayar lunas. Lunas. Main nih. Mbuh kapan? Ojo-ojo ngenteni Denis tinggep go. Wetenge mene wae. Iya Denis meteng tapi ngelahiran repot lari gua. Biye. Gua ngejak piro? Aduh, ngitung sapa panjang apa penonton? Hah? Panjang apa penonton? Pajak sak penonton ya wis. Piye beje sakmono harus didungaken. Alah dicum 500-an ora cukup sakmono kae. Keneng gorong dino. 500.000. 500 rupiah. Di gorong dino ku tuku paran. Tuku uyah nyane dimuti biyen rong dino kan gemat. Iku bisnisnya penuh daki. Iya. Silinoison mari, Bu. Hah? Silinoison. Pecis diseleh. Pecis iku pena ana wernane. Ono abang biru. Oh sing. Maksudnya pecis iku ana pecis lanang, ana pecis wadon. Dia notot pecis lanang ambil wadon. Kowe percaya? Ben takonono ta isun. Dia takon merono kau. Pecis lanang, pecis wadon. Wadon. Kadung pecis lanang. Kadung pecis lanang iku panggonane ning dompet biasae nyelempit iku pecis wadon. Pecis lanang. Kadang percaya takonono totok ta? Iya totok kan nyelempit. Tukang nyelempit-nyelempitan iki kau. Ning ketune ana 2.000. Yo, iku pecis lanang nyelempit. Kadung pecis wadon. Anak-anak. Anak-anak. Iki pecis wadon. Iki lari daftar sekolah tuh. Lah terus apa hubungannya dengan saya? Biar ya antara konco ya ana kebar bingung konco ya mbok ditulungi ta Siliono diku. Oh, pernah nyele pecis. Ya. Iki weruh pecis wadon. Iki pecis wadon. Wadon. Weruh wis. Anak-anak. Anak-anak. Pernah hun sili 500. Nyele 500. 1, 2, 3, 4, 5. 500. 500. Oke. Oke, sip. Salaman. Berarti penuh nang konco solidaritas. Ya. Telung dino bialik 800. Urung. Terus telung dino bialik 500. Bialik 800. 800. Urung. Ya wah, bener iki mateni ta nang kanca kondi. On kan wis ngomong iki pecis wadon. Iya. Ya, pernah nyele. Nyele 500. Ya. Telung dino bialik 800. Ya kabotan, terus kancane masuk telung dino masuk kanca. Kabotan. Ya kabotan. Kepengin enteng. Iya, masuk. Carane adung kepengin enteng. Ya. Hang 500 bayar sulung. Kang 500 biar sulung. Bayar sulung. Ya, kayak bayar ya. Jadi peno karim bialekaan 300. 300. Iya gampang. Enteng yuk telung dino bialekaken 300. timbangane 800. Timbangane 800. Besok gue biar lari sekok. Picisin dia. Terus picisin dia. Iki picise. Lah ya iki mau nyele lho. Nyele 500. Ya. Telung dino bialik 800. Abot. Ya. Kepengin enteng. Hang 500 bayar sulung. Yayar. Yayar. Jadi peno karim bialekaken 300. 300 timbang 800 ya ora? Oh iya. Iya, budul. Iya. Timbangane 800 kan lebih ning 300. Picisin dia. Kai. Lah tak isir kan jalan 500. 500 karya ngel iki mata-mata ya gue. Bialekaken 800. 800 abot. Abot. Bayaran sulung ang 500. Ya. Kari 300. ya wis beres kan.
Terus isin iki PC sing duwe malah diutang 300 nang peno iki. Ah, pernah iki ketang. Ketang yang tahu sekolah diakal-akali koncone mulane keneng. Ya sing yang peno ki mentolo nyang kancane. Hah? Mentolo. Kok nadung masalah beces masa terima mentol. Mentik golek. Piye-piye kare gediku. Jaluk nang Denis ben kowe? Hah? Jaluk nang Denis. Diapaki lho ta Denis niku jalukan. Kesuwun nampi pemuda celuring kabeh. Iya. Beh, kaose apik enjane iso ning ngomen dene. Ngono ukuran peno iki ukuran L ngono kabeh XL. Oh, berarti iso niki duduk pemuda wis yo. Paran. Yo. Weh kena Ketua. ketua. Tapi kamling mau magi nganggo kaos pemuda lek. Iku sangat- Anak-anak wis enem mah. Arek menungso arane kampling. Hang patun gerdu paling ya. Ah, Hang patun gerdau. dudu. Paran. Noni. Alah. Kesuwun kanggo pemuda dan khususnya kepada masyarakat Dek. Masyarakat. Marakasat Dek. Masyarakat. Makasaran. Woi. Woi. Masyarakat. Malaikat. Mata hiro kau. Masyarakat. Marakasat. Masyarakat ya dong. Bisa ngomong masyarakat. Iya. Ah, iya kecantol. Oh, betul. Suwun kanggo masyarakat lan segenap alayalal bala. Alayalal bala. Halayak ramai, halayak umum. Ramai dan sebagainya. Ya be wong nggo segal ya. Koyo anaknya Pak Gondol iku lare. Pak Gundul sapa? Anaknya Mendik. Ya iku wae. Ya bener. Iku lanang ta wadon, Lek. Dudong iki maning. Anaknya Mendik ku. Mentiung ngene ta. Iya kono ku. Ye. Mentiung kan benar yo. Bonarai. Iku lanang ta wadon? Iya peranane padha benar ya. Berarti lan anu anake benarai. Anaknya Mendik. Hah? Anaknya Mendik. Anake Mendi. Iya. Mendi iku lanang mosok anak metu teko ngendi ae. Diutaan iki. Maksudnya ki ambil mae iki kau. Hah? Ambil mae. Oh iku anake Mendi. Anaknya Mendik ambil rabine Mendik. Loro tuh gelejang lari kau. Maksudnya anaknya wong lur. Maksudnya tuku lidang, Dos. Maksudnya ki Mendik Ah, ambil kang wadon. ambil yang wadon. Nah, terus nani nino. Nani bareng sebenarnya. Paham? Ambisi ki. Lo bener. Maksudnya juga. Mendi Di ambil yang wadon. yang wadon. Anake. Iya. Berarti bekerja sama. Ah. Yang meteng yang wadon yang lahiran. Hang wadon iki yang meteng terus ngelairakan di kau. Borongan lho. Ya iya mulai diborong. Oh diborong. Iya. Aku kok yang wadon bisa meteng yo. Soalnya Mendik bekerja sama. Takon, masalah gede ku takon. Ya kesuwun iki bersama Karisma Dewata. Iya. Karisma Dewata dengan sponsor Waras Kecrek. Sewaras kecrek. Waras saiki pindah level. Barang. Waras trompet. Bek peno adung wero ang wadone waras le. Apa kok? Masalah larene asuhan. Jenggong ora Lek? Hah? Jenggong. Dhuwure ayu le. Ayu. Iya. Iya. Tapi bokonge meno. Semen. Lungguh ning kursi ku bisa lebih ya. Bokonge lebih. Iya. Iya. Pun waspada sorene maning iku ketemu ana ring kono. Iya. Sekali lungguh bleng pun bayangan yang tidak-tidak. Maksudnya kalau dia lagi. Ya bokonge sakmono cager keponge ora. Oh, kepong ngono. Bedhe. Ah? Dia ndelang. Oh, maneh nsusul. Mau njaluk isun nang nyusul. Kira-kira umpama nuwat sepeda isun ning jomplang mburi iki lho. Alah, iki kan awake dhewe iki bengi iki spesial ditakakan nampi para pemuda celuring. Muda celuring. Menghibur. Menghibur. Iya. Oke. Golek kena lagu kang rada menyentuh hati. Oh, menyentuh. Iya. Wah, isun iki pernah njaluk lagu Panben isun bisa. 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 Lagu parembien. Iya. Umpama sun jaluke lagu kang ceria iki bisa. Ceria bisa. Bisa gawe isun kagum. Kagum. Bisa heran. Kagum kadung lagu kan teko swara le biasae. Oh ya, cake pendro. Oke, bagus sekali. Durung. Durung. Lagu yang bisa membuat Isun heran, maksudnya Heran. kagum.
Zapin. Asik. Oh, asik. Ternyata ya suarane pun enak. Semono melu ngemis lari. Mata iya. Wong suarane enak kon ngemis. Tapi enak suarane pun bisa gawe atine sen klendi niku. Heran. Timbyangane ngemis ya rebyang ora ngamen. Ya padha biasa. Kopi cek. Iku bisa lari. Mau caruk wonge nang mburi sana. Bisa lagu isun heran yo. Apa gemuyu? Kecaro gedigonan iku sapa arane? Iya lali sunarane. Untung. Caruk untung. Untung ado ngamen kan, Dek. Untung layangan. Woi kopi cek. Ambil pesen kopi. Ya Allah wong ana kono. Ya nek menoko hinggang pirakan menawa mulie. Tapi wonge ning ngarep kesuwun isun diweni biahan go golek becis. Tapi suaranya itu kalah penom wau. Oh iya. Enak. Ya iku mau lagu yang membuat penuh kagum. Saiki bisa gawe isun ngenes nangis, bisa nangis gede wis karuan. Nangis gede? Kadung bisa gawe isun nangis berarti penuh penyanyi hebat temenan. Kepengen nangis gede? Ya. Cocok linggis matairo kan deh. Maksudnya bisa ngenes iku ya. Bisa ngenes. Iya wis. Olong. Sun sing ngarep balik maning eling-eling zamane di penjara. Lagu iku yang digawa Bako. Apa sih? Aduh lagu iku apal wis Lek. Soale lahir ini kono lagune ning Ndiayi. Ning pondokan atau ubah. Ye, pernah tahu melebu gedigonan. Mata iya. Kasus parle. Mulane tak kadung sila iku ang dicekel iku kitab Yasin. Wiridan nang dicekel totit ya. Tapi lagu itu isin sampai saiki hing kira lali. Hing kira lalai. Sun sing arep balik maning. Ya Allah, suarane enak. Mono yang gelem kopi cek. Tapi penuh gawe isun ngenes, tapi ngilingan sejarah temenan gua. Ya terus story. Oh terus story, iya. Gawe saiki iki yang paling angel. Iya. Nyanyi yo kang kira-kira bisa gawe isun gemuyau. Oke. Bisa kadung iki. Tapi sing lebih dipelesetakan ya. Sing. Hang bener tapi nyanyi. Sedina dina bisa nyukui. Kok gemuyu perantiane ku aos. Isun nyetel ketigonan iku bendino. Ya sing bendino gemuyu isun. Wah isun gemuyu yuk. Ya jake. Sedina dina bisa nyukui. Angel Mas yo ketiku. Ayo nyanyi yang bener walang kekek. Bisa nyanyi. Oke. Walang kekek menclok ning lalang mabur maneh menclok ning pari aja ngenyek karo wong lanang tinggal lunga setengah mati dari mana asalnya lintah dari sawah turun ke kali
Peno nyanyi walang kekek, hang metu walang gadung. Sakone bae lah. Konik sing milau. Bener sakone sing penting nyaman. Nyaman par nyaman. Oh koni anake Rahman iku Pak. Oh koni ing milau mau boleh ambeman. Bener. Oh dodolan benik. Ngocak apa kabu? Ngocak kelopo kering. Kang gendeng daugian. Bener sing kok reakan orang Madura mbok noreng oseng. Oseng-oseng kangkung. Banyuwangi ro ayo. Oseng. Oseng kok. Iku mules. Saleh. Tayyib. Terus tayyib. Maksud tarea ayo sing kok reakan orang Madura tak bisa ngocak Banyuwangi. Main ning celoring sikile diwadahi. Masa diwadahi nganggo sandal sepatu. Oh iki sandale hang anyar nyet. Sandal. Mangkana takut. Sabene cerita. Iya kan. Jawane milu modern, milu laris saiki. Tuku online. Nganggo aplikasi Sapi. Alah. Sofi. Milu tok dik iku ya, Dik. TikTok tok dik. TikTok. Milu. Moro didulak dibiayar, teko-teko sandal wadon Orang binik ro akan masalah. Ojo karyake omong Madura ning sing ngartai. Orang binik pasar binai. Wes iki lari ko blong, Dek. Blong. Total iku par. Blang. Hah? Mari tiba ya. Oh, mari tiba ya. Itu tiba. Pernah iki yang bisa omong kene ta? Ya arepe ngomong Banyuwangi Dek yo tapi sepurane ya Dek yo. Bisa ning mong setek Dek isun Dek. Aja pati nyedek. Tuas tekor. Njak maksud area bisa ning Banyuwangi setek-setek. Soale maki kikuk Dek. Oh kikuk. Iya Dek. Pareng kikuk kuwi. Kekok iku balik. Oh kekok. Ngomong abel kari dawa. Ngomong ada di aljin. Eleng ruwai wa aljen nih. Ngarani aljen. Teko genting iki. Genteng. Iya. Tapi sing parun-parun wis sik. Ya dia sing parun-parun. Banyuwangine. Tapi pernah demen yang aljen. Wah, libur, Lek. Oh, liburan lek sekolah. Libur mun cak nauring Madura lek jare wong Banyuwangi seneng ya demen, Dek. Oh, demen ning aljen berarti. Demen ning aljen. Anu iku Pak Pacul Giwang Pacul Woto. Pacul Guwang. Hah? Pacul Guwang. Mari sepo woto we. Arane tapi kesenian Pacul Guwang. Iku tradisi kang paling pertama ning Banyuwangi. Oh, weruh. Berarti seneng temen ah. Golongane hadira, kontolan iku kan kesenian mula iku. Warandos. Sontokan tali. Ngomong ana dhuwur pentas sing sopan. Sontokan iku pareng. Sontokan iki dijorong jare lari kene kae. Hadrah. Kuntulan. Kontolan. Iki jelas kene wis ngalih. Wonge wis ngalih. Kuntulan, kontolan. Mangapa tak cangkemirun nidonai? Iki muringan beneran kancane kok coba timurung ya. Aku suwe-suwe bangkel yo. Aduh ngomong Jawa kari sumbyang. Ngomong Jawa sing ngono enake. Mareng anu bel. Kang bener iku alus koyo sini. Kuntulan. Lah iya kontolan niku kan ki. Kuntulan. Kuntulan. Kontolan. Kurang moncong lame. Iki jebolan dialeni piye ngene genabe lare. Kontolan. Ya wis, pareng jari cucuk ira we. Sepurane Dik ya pereh iki Dik. Pereh. Keneng parut. Seng. Oh, keneng ngeseng. Keneng suwek bisa. Maune iki kan anu Dik, junggate isun iki kan dawa-dawa. Oh berarti keneng silete. Keneng silete anu iki mau Dik. Nyelet silete iku tanda mau Dek, engko nyelet iki keneng iki. Silet. Kok ngomong silet isun iki mau? Salah isun. Ya kita kerokan.
kerukan iku ya, Dik. Kerukan. Ya iku sonodak teko kerukane kan kari silite ku, Dik. Nggon nyilit iki mau keneng iki. Ya wis, ya wis. Engko tambiane nganggo obat ijo. Obat ijo, Par. Obat merah. Tapi pernah merene mau anu langsung merene mampir nyang Langsung kanjo. Kanjo mampir ning omah Wan-Wan. Wan-wan sapa? Wan-wane Ranine Kesunoto iku. Wan. Kari bingung iso wan-wan sapa? Wawan. Kang duwe kontolan iku ya, Dik. Merono maning. Mas Wawan mbok Reni. Gondrong kang biasae dadi gondrong. Iya, Marani Giandrong. Banyuwangi ini kan ketiku, Dek. Giandrong. Gondrong. Hah? Gondrong. Giandrong. Terus Apa? salah, mari mangan petik lah iki. Mari mangan petik. Mari mangan petik. Apa sih? Mambu duren niku. Mangan petik mambu duren. Gondrong. Apa? Mambu petik. Mambu petik. Iya. Terus Mari mangan duren ya. Lek kira-kira nyambung, Lek. Mari mangan petik bisa mambu duren. Gerujukan Banyuwangi. Dia jagian. Gelem-geleme nyanyi gerujukan. Tapi isun demen iki kan demen ning Banyuwangi. Makane kan urip ning Banyuwangi saiki. Pirang tahun kan ning Banyuwangi kira-kira iki nang Banyuwangi iki sekitare belum tahun, Dek. Oh, belum tahun. Belum tahun. Cagrato sih belum tahun iku lek. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 8 tahun. Belum tahun. Ya wis karep piro? Oh, iki belum tahun lebih telok menggok. Menggok ning endi biahen? Telok Iku menggok. dalan Gametur de jurusan Jambar. Tapi kesuwun riko ya. Iki Banyuwangi ku akeh-akeh ya keseniane ya akeh. Keseniane akeh. Iki ning kono ning Madura nek iki. Momo sono nyeng iki sing ngono, Dek. Paran? Nyeng. Iki mosok nyek-nyeng. Apa? Janger iku kan nang petambak terus timpani caceng terus dikaceng. Iku jaher. Saleh. Tayyib. Masa iwak tayub, Dek. Iki janger, mosok anu baru nyeng. Janger mulorane. Wis, isun iki usung kemarau panjang iki sampai bulan 11 ya. Terus Milu isun mari wis. pernah magawe panse. Isun nang kesenian, Dek. Ning kesenian. Riko milih kesenian apa milu pertanian? Milu pertanian pernah nandur paran. Nandur paran. Isun nandur sabrang. Milu nandur sabrang. Milu nandur sabrang. Beneran, Dek ya, tiap dino isun kebeneran Riko adung milu isun. Ya. Riko sakadu yo, mencak nauring Madura nang sakadu. Iya. Lek jare Banyuwangi ini segelangse. Ya. Sakarung. Riko iku ngondo sabrang sedina sun weni 1.500, Dek. Apa? Ngondo sabrang iku, Dek, ning sawah. Ngondo sabrang iku kelendi, Lek. Mbok ndek Pak Hendrik bingung. Ngondo sabrang iku mari ngondo ya terus duade gelang. Ngondo. Sontok kira kok. Panen sabrang. Ya wis isun nang ngondo. Iki. Iki kebeneran. Isun kowe esuk duwe job orok-orokan. Arak-arakan. Orok-orok. Iya. Ngarak. Nggawa jaran iku. Iya. Ning buri iki kan akeh jaran kanca isun, Dek. Iya. Kowe esuk jam 2 mutno jarane kanca isun iki ning anu, Dek ya, Saratin ya. Asik, peno tugasé ngemut jaran. Ngemut jaran iki ning buri. Terus mateni dagelan iki pirang tahun? Gratis. Ojo Riko buru metu teko Panjero. Isun iki menungso. Kira-kira kokon ngemut jaran iku ngene lho, krak lambemu. Riko jaran loro iku suwe. Jaran loro kon ngemut. Masem maka Saratin weni 500, Dek. Riko ngemut jaran loro weni 500 mosok sing gelem, Dek. Wis iki ku jarane loro hang seger ben rasa-rasen. Maksudnya ngemut jaran iku ngemut iku diunggah kening motor digawa nang Saratin. Iku ngemot. Mosok ngemut. Ngemot mawot. Ngangkut. Digawa ning motor. Ngono, Dek, langsung iku wis. Aku suwe-suwe gregeten karo arek iki yo. Terus aja terusan kali. Kok iso ngomong Jawa pales yo. Sumbyang.
Soalnya Riko kadung ngomong Jawa sembong, Dek. Sumbyang sembong. Marani sumbyang sembong wayo. Ya, enak ya. Ya, nih. Pokoknya ngemut iku loro iku. Wis ngene wis. Mowot ngangkut diunggah nyang motor terus digawa. Maling sing bisa Iki kan nyupir. berbagi rezeki, Iya. Dek. Riko wis kon ngondo sabrang isun, kowe sing ning Kali Kathok, ya. Oh, Riko- mong kathok-kathoke keli gitu jauh. Kali Kathok Taman Soro Kamerun ngulon iku ya. Dek? Kali kotak ya, kali kotak. Mambu duren, mari mangan petik. Ngamuk sisi. Geten iso nek. Peno mau mari anu sabriang. Iya. Kalang yang isun angun mot mau bedol. Pernah ngemut mawat, Bang? Bante. Isun mau ngemot legong. Legong iku teko kono merono. Iku ngeleh gong. Sale maning ngomong ambir kan. Cangkemira apa pernah rujak kecut mari wis. Masa deh dikongkon ngoperaken rujak kecut. Wong Pak, lambe. iki legonge mau nuwut di lemburai. Hah? Kresek. Isun iki mau teko Bancolok iku mau Dek yo. Naibian bledos. Partalun Bancolok iku julusan Benculuk. ya ngomong benculuk Dek, tapi aja ngedusi raine. Masa ngedus iku saking ngebun. Abun parne Dek. Bianyau. Ndah masa bianyu karo Nyane goblosan wis. anjir. Apok kalau dibalas. Iku mau isun Dek yo. Abot ambian juluk. Teko iku mau kenalan ambi kanca Dek. Ah, Arane sapa? Soeb. Seng. Oh, arane seng. Masa menusuk seng. Maksudnya arane Kedhot sapa kok Kedhot Wagina ada benar tah gediku mau. Masa ono Kedhot Wagina. Kedot wagina ada benar. Manang sopan man. Ketot wagina ada bianar. Benja orangnya bini. Iya mau iku nuwot ndeke ning pertelon benculuk. Ya iku bengong. Bengong. Arepe bablas nang sumber. Sumber tempo iki. Simpiar. Tampo, masa tempo. Mambu duren, mari mangan petik. Beno sejak loron iki jane padha gitu. Isun iki sing ngerti nang ngomonge, Dek. Eh, Dadi ngomong iku kaya kene daerah Patomen, Galundrung iku. Oh, delengarane ketut. Oh, berarti iki lari bialai. Kanggo nemot mawon. Gorongale wong balai iku, Dek. Bialai. Iya. Oh, mrene tapi ya. Yo, Kanjo Satya. Kon mlebu. legongan man. Donono legongan. Legongan. No, sale manake saeman. Ayo Dek mesere. Area. Itu habis gening no gitu ben ngesuk dipasang ning perapatan ya. Ngene padha mi patung mek jinggo. Area le orang ale. Area apa? Area Kamandano. Maksudnya iki wonge ketiku Dek. Dek. Dane direken gula pasir gitu. Apa des? Ana legong teko. Iya. Iki ana titipan. Alhamdulillah. Penggemare legong. Masuk. Masa digawakan pertalit Dek. Es. Is. Ngarani es is. Teko
Oh, Penoro. Sopo terus? Raden Mas. Raden Mas. Raden Mas sopo? Raden Mas Danis Pangeran Sate Bagong. Oh, Koset. Bob. Sepurane isun sing anu Dek ya. Kesalahane contohnya teko isun baiknya. Riko aja pati ngombe ali-ali ya. Soale Ngombe ali-ali ku gorok anu miyane buder. maksudnya mbiyen Ale-ale. Mosok ali-ali. Ibaratnya nyatain nyemak kabel putih sampai gede lho. Ngomong pareng iku nya. hari ya sing kok tak ngerti. Iki ngomong biali. Makanya kan teko pertelon bancolok mau isun sing bisa ngomong sun pas anu sun tinggal Dek. Omong iki masalah Tapi kok bisik-bisik merono peno mantuk berarti ngerti. Paham. Acake gesao. Kau sing ngomong menu kan jelasakan, kau sing terjemahin. Oh iya. Mas, ibaratnya nyatain nyemak kabel putih warna putih tuh sampai gede tuh. Riko apa yang tahu nyekel kabel warnanya putih? wes. Loh kok biasa Inggris? Maksudnya cari wong Banyung wes ngecupaken iku arepe ngecas telepon iku. Iya. Iku dicolokakan ning listrik terus disetruman peno iku maksudnya. Oh mene bangka. Bongko. Ada kuntil putu. Hotel anak. Kuntilanak. Sing ibaratnya gede. Ngomong pareng ono gede-gede kule. Bang Ocak nabar mari ya Rek. Gampang aduh ngambil iki urusan isun Oh go. iyalah. Perlu kau pengen belajar ta? Ya. Rukok no ya. Ya. Halo ge. Halo juga. Nyen nadane. Raga ada nih. Oh arane biarong. Dehe malu. Oh dehe. Sire. Tiang ada nih. Ketut putu gede anu nih. Ni ketut putu gede anu nih. Oh. Apane sing gede wong sing ono ang gede blas. Apa gelo Rek? Apa gelo nyamana? Nyamana siapa? Ngomong parang gitu. Arane supaya iku. Iki arane ni ketut putu gede anu nih. Oh, iya. Paham? Ya paham. Kopel takon ngomong. Solo apa? Sengkor ya orang Madura, tapi jak songar sengkor enggak. Bisa. Bali, Dek, yo. Samatero. Apa, Dek? Sumatera. Sumatera sama Tero. Iku kaya isun iki bisa nguasai lima daerah. Ya acake ngomong. Ya cake ngomong wong Madura. Kepingin bisa ngomong bahasa, Dek. Anu bahasa luar, Dek. Oh sing galai. Ngomong Bali kacake penro. Bareng kabar, Dek. Bese. Bareng siapa mau gelok kan babon. Tiang aja ponakan ada nih Oga, panang patoman tuh pak ini. Oh, galundung kalau ruang ngelor sedek ruayo. Bukan dek ngalor kajo bedik itu, bukan dek ngalornya. Aduh bahasa Bali ngalor kau bedik ibaratnya nyatain diculik matone. Madura ambi Bali kok bisa nyambung yo. Ya iku. Sing Korea andik taretan ing daerah Bali, daerah Tanah Kecot daerah Karangkecot, Dek. Karangasem, Karangketut. Karangasem, mambu pete. Agek, Ya. isinya bisa Bali bloko. Sakat mau nenteni teko-teko. Hei sepurane holu teko kono beberapa dibur salpol pepa. Pepe. Salpol pepe. Biar keplayan nggawa samuna. Sim. Hah? Sim. Nggawa sim. Mbak anu mbak, Ya. mau ini mbak. Bensin. Nobong sira. Iki is, Dek. Hah? Is. Istiwakaan lari ki mene duel hang lanang. S warani S is. Diwang. Ono es. Ya wis iki. Beli. Ya beli. Jani pedeng yang ngucapin suksema. Tiang neket tongos dini. Tongos sini. Tiang budi menghibur cara menggedeng Bali, cara menggedeng cara Banyuwangen bisa. Lah iku ngomong pareng biae Lek. Maksudnya ki, ya ini merini niatnya kepingin hibur lari-lari gini. Ya. Iko kepingin jaluk lagu Banyuwangi kene. Nah. Lagu Sembarang kene, lagu Bali kene, lagu Iko kene, lagu Kiko kene, lagu Gibran.
Isun ngomong meturu Dik ya. Ya. Ya jelase Banyuwangi ya wis ngerti lagune Triki Gediki kepengin lagu balai. Oh, lagu apa? Balai. Piali. Masa balai. Ume ketot iku ya. Dik. Oh iya ketot gorengan. Ya Mbak. Yan. Sampean yang menyanyi, yang menghibur, saya bertiga yang menik urip. Apa? Menik urip. Menikmati. Menikmati urip. Maksud iki nikmat gitu. Acer, sapa Mbak Tot? Diceluk Masih. Diceluk Masih. Hei masa masih Mbak I. Kok diceluk Masih Rono? Masih. Duh, budut nunggoni sakit mau. Wong wadon bokonge kari kacang. Keceng Mas. Suwet man, bes bukitnya nyak ngomong ide mengide ngapa nyak ngomong berarti bebas. Apaan maksudnya? Ini tahu apa Yo. Mari ngene pecis, Oh, terus? biasanya kan ngomong jaluk lagu ngene. Lah, Iku mau menang biasa. Iki penyanyi tapi nak jinggol arek. Rene nyanyi. Keren ge Pak. Nih Kedut. Ya. Ini wong Madura kepengin neruh lagune Biali ya, Rek. Lagu Biali aja kono. Nyen busan gede emang geblak. Cilok cinta. Nen nyelek KPT ulung. Kepet. Kengken suja dine adik. Ari apik lagune ya Adik. Ngirim surat buka kene. Beli sing merasa ada galak buka kekene. Sira iki menang jandek mecengok. Bek kali ngono enak lagu Biali Jaran Ucul ngono mau. Ibane setan ditukak. Bahasa Bali sarnocol ya. Ayo Dek, terus lek. Lari diceluk kelek. Ganti buin yo. Ya ganti buin dong. Ayo. Sedang jani ngucapen sok semar ngocapen seksema menta jani peteng aduh ini masuk paham Dok, iki mau donge mekar kan? Aduh mekar kok ke tanah kelaharan. Tanah lain. Ngawur iki donge mekar lagu tanah kelaharan. Wong loro padha lengeke. Biar lagi lagu Biali tanah lain Nabi Jonge Mekar. Oh salah maneh gitu. Isun ya bisa dong diku bianyet. Ajake bener. Ajake bisa Biali anu. Jaran Ucul senggriang suarane. Mas sampean nggak pernah dibego terus diuncal sampai gatung ndi ngono? Nyanyi melesit. Melesat. Susuwe. Arane sapa mau? Kedut putu gedean uni. Ketut. Ya. Tapi susu kok kaya imi. Bu, anu nyanging tuh, bu nyanging tuh. Apa Ini? Apa aku? Yo ono wong Biali arane imi. Oh apa Pak Imi ku tukang deres iku ya Dik. Deres mambu pete. Ya sekarang berhubung wis ketemon, wis konangan. Iya. Isun saiki Aya nono. layani bapak iku sadurunge koncone awake dhewek teko yo. Mati akeh.
ana sak truk. Waduh, jegleane bengi iki sak truk. Oh. Gowo kaca, Dek. Kanca kacah-kacah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Masalah, Dek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki anake Paren iki nyet. Iki potongannya kaya lari Bali pisan potongannya. Larek potongane larek tapi perainane kok tuwek. Tuwek piye terus wae bongko. Oh wong Jawa. Jawa, aku Oh, asli Jawa. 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 Jawa, Mas. Sampean Jawa. Jawa, Mas. Jawa ndi? Aku Jawa Dwipa. Oh, Dwipa apa? Dwipa dupa, Mas. Asem iki. Dir, kowe iki kondi? Masalah aku teko mburi terus mlebu rene, Mas. Hah? Maksudnya kok jero terus menjobo ngene lho. Maksudnya ngene lho. Upama kowe iki tak teko iki etok-etoke aja ngono ya. Terus piye? Ya, piye ngono? Ngomong Jawa lagu alian kari sing enak. Kari sambung rasane, Dek. Sumbang. Sambung ya. Iki mau konco toko Bali mrene. Weh, masa iki konco teko Bali? Toko Bali. Sing Apa Korea. kenalan yo oleh. Oh, boleh, Lah boleh. iya, Tapi sing Korea tak ngerti bahasa Bali. Oleh. Wis tak gowo. Ndi ki mau? Wis tak gowo. Masa wis mau? Wis. Sekonden Aku ora ndelok. beli sekonden ibane ngabuh itu ini bu ngabuh maluan. Minggir. Wah, tiang duni kan sing ningal, iki sing sing tawang. Nyet, minggir. Wis, setelan lawas. Kang, isun paham. Mereka Iya, ngomong iya. ngomong setelan lawas paham. Oh, ya terus lagi lah sing kok seneng. Konakone mulo mantan karisma. Masa ketiga. Iki duduhi rahasia tapi aja dudu-duduan wong. Iya. Asline. Iya. Iku wis bengen tau meteng ngambi ki 3 wulan diguguran bengen. Lari kita urip kok jendrol iki. Masalah. Ayo Jake ngomong Bali. Nyen, duni adane. Anyen iku wis dhek saiki diganti bakso, Dek. atayro kau. Iku ronyen biasa. Tiang adane Tiang kanduni oleh kunden kenal aja cai. Masalah. dia lalu. Bisa tuh ado panak muani ngomong keken kode. Ngobos dewek palihin iki ya. Oh, sesuai dia nyuangen. Ayo, Beli. Tiang adane inyoman gede anune. mau ketut saiki nyoman besok madhe. Mosok itu ta barang makelu nyatain tepuk aja timpal ini. Lah kan subuh mekelo sing tak tepo, jani cuma tepo ya. Karo jani. Ibane lho, waya. Ibane uli dije se. Bidanane awak kemo nyatain aduh nyen soma ibane nya aduh panak ibane nya aduh. Ketuan tok. Bonat Cina mulo caro jijeng do. Ento bo awak kemo tuh tepuk aja. Bonat mulo Cina lengesak. Janto adane. Celeng. Biali ambi Banyuwangi celenge padha lho. Bit ya iku padane Yo ora beda adoh lah. Ora beda aja. Beda adoh. Oh. Ya wis, Dir. Weh, isun demen iki mau peno setelan lawas. Sajane aku wis bengen prei iku lah. Masalah gara-gara pelangi disatukan kembali. Lho. Ya wis, nuhuni pamundutane permintaan mau pan. Nggih. Ya. Wah, oh enak. Muatam suwek, Cuk. Milih hello banyu moto sekarasa ngapus pipine karasa keton atine milu takon barang jalane tutup karana pisae aku
bialno tanpa jalaran nilu kepilon wong iya kepingin ora biara selawase tapi wong tuwa duwe pilihan liya tangise perawan suntik gawa rasa kepingin ora biara selawase tapi wong tuwa duwe pilihan liya tangise perawan suntik gawa rasa susah hati Wis aja padha rame-rame. Iki njajak akeh polisi. Njajak akeh polisi. Masane kedadian wong rokok padha dicekeli lho. Ngawur iki. Ngawur. Aku iki perokok berat. Lho nyapa to kok? Masalah lek awake aku Dek seneng rokok Dek. Ngerokok, Rokok. Ododan niku ya. ududan. Dan Ah. wong rokok dicekeli lho. Masa ayo terus timbangan kok dicekel polisi Lho kok rokok kowe? Aku demen rokok kok. Ala, iki undang-undange durung ana kok polisi kene wani nyekel wong rokok. Lho lek rokok ora dicekeli lek nyedot piye? isun sing ngerokok tapi isun ngompor Kang Padha biaen. Wis aja pati gegeran. Iki sapa iki? Sing tau weruh. goblok kowe iki jenenge Bampek yo iki Ah, iki kang arane Dek. Arya Kamandanu kok raine bosok. Ora ini bosok. Kula wis buak. Iki ngene Dek. Sampean wis tuwek? Ya tapi ra dipangan codot. Oh iya. Iya iya. biar arane Bampek jerene karya Tamu Kamandanu suwek. Mosok wis tuwek diumpet-umpetne. Pak kelambine galur boleng Dek. Duwe dulur poleng. Wis rek, ora perlu padha gegeran. Piye, Mbah? Aku ketemu karo kowe iki mek arep padha pitutur. Pitutur Kowe piye? eling tembangane. Piye? Tul nek jae enak. Jae jatuh le jae pe kontolan. Alah, Kok kontol. Kontol. Wis isun tau rungu Dek lagu. kalau ndi tangi? Tole jae na jae jatuh le jae pe. Terus? kontolan na na. Hei, kontol. Kontol kok kontol. aja malah mbok genahne ya Mbah iki delok wong akeh rumah samu kontol api yo Bro, jane padha. Padha, Surabaya ya padha. padha. Nek Banyuwangi nek ngarani kowe. Ayo piye? yo biasane yo Sira. Ya toh? Lah lek aku, Ya aku ya isun. lah lek Madura lek aku. Sengkok. Kok nek kowe, Boten. lah lek Surabaya ya beda le. Arep apa? Surabaya iki kaku. Lah, Kakona Ngarani bermah. Kowe kowe? ya kon. Oh, Komo kowe tanduk, lah. kon tanduk. Lah lek lanang. Kontol le. Loh, Lho. Desa ki mawa cara. kok desa mawa cara Ah. tuwek pengalamane Wah, akeh. pengalamane akeh. Ora kowe tak kandhani ra. Mbak Kepek wis pirang atus tahun dagel. 200 tahun. Umur kowe udah karo wis kepala 7. domongi sak bolon gur karo sitok iki tok karo Mbah Glenter loro Ber- jane bar wis Wah, iki Berarti- perlu dilestarikan. dilestarikan Umure sampean berapa? Kepala piro? Kepala 7. Berarti udut Dek.
Odot. 76 mangke. Iya. Sampean kepala pitu. Iya. Ya Allah, muga-muga panjang umur, Amin. tetap sehat. Ngomong kowe-kowe kabeh. Amin. Nah. Kula dadi seniman seni yang beriman. Seni yang beriman. Nah, tontonan dadi tuntunan. Nah, lek kepengin tontonan bisa dadi tuntunan, kuwi kudu mawa tatanan. Tatanan. Kamu barang kuwi yen ditata apik, dadine ya apik. Apik. Nah, mula nggonku ketemu karo kowe kuwi mung tak jak ndelok seni Janger Karisma Dewata. main ana juring. Oh. Wong iki gawe cerita lahire Joko Umbaran. Ayo Wow. Nyet nyet nyet. Kok pajak boto iki mau, Dik? Penyet. Penuh nganggo gedigai. Kesok kadung dodol cilok nganggo ikai. Tolong takang. Karisma Dewata iki masalah tari randus mau kabur melebu. Iki mau kan disiarakan Karisma Dewata dengan lakon Umbaran. ekstra. ora apa-apa. Pernah iki sapa ngongkon? Ekstra. Solong ta, sonak takon. Pernah nganggo kelambi kan mesti paham. Paham. Iki pareng Gai. Kok ilo dialening gulu iki ta wis? Arane Kancane dhewek diguyu. arane pendel, Dik. Yo iku ning kene, Dik. Ngono ta. Bener. Iya. Arane tari randi iku dikenalike ning kene mosane guyu. Ndane susu ngempang. Blongo. Sapa ini Iso apa digawe ba? klono kok digawe. Wes, Ya. guyon ana enteke. Oh, lho. Yang penting ayo Ya, dinyatake. iki anu make ana kari siji mau permintaan. Iya. Ya, iku dituhoni sulung timbanganane anu. Iya. Anu Mbak Kadek. Wadon tah lanang kae. Ulung ta? Pomo wadon, ulung deleng. Masyaallah, tangane otote kari kaya petinju kok. Kang sukunge apane rek? Masuk. Sing tahu-tahu iki kuwi gua. Aja-aja kajemin. Oh sing aja-aja kesambet ning Medan kono kok aja. Anu Mbak Pelecer. Monggo. Hop. Ulung ta. Wadon kok arane plecer, Kang plecer iku apane rek? Iki Pelecer. Iya. Sekilas memang wadon. Iya. Padahal yo anu Ya iku terbeda. Ulung ta. Wadon senengane kono kene. Lah sing Dik iki curiga iso Dik mulai mau iki, Dik. Soale dicek Kadung diceling lho, Druk. Riko lak wadon apa lanang, Dik? Muani dadi, luwu dadi, ibane nyak bisa kok. Ya makane curiga isen mau kok pas cekel ono lato-latone. Lato-lato apa? Tolato ki apa, Dik? Tolato iku Kang. Ya wis. Oh iya. Ang terakhir lagune peno mari ki nyandak cerita. Nggih. Jadi ditujukan ambi pemuda-pemuda kene kabeh. Nomor loro ambi kanca-kanca ang jaluk iki mau. Terus uga ngono mburi penggemar-penggemare Sastra Dewa wis gelem teko. Dasar dewa baran. Iya, sing Sing. ban beda ana mburi. Oh, ana mburi. Iya, dadi- Kanca-kanca seniman saka Sastra Dewa uga SBB mau kabeh teko kabeh. Alhamdulillah gemeruduk mrene. Lah saiki Karisma Dewata. Bengi iki tampil nang kene kudu bisa semarak menghibur kabeh. Aja sampai mengecewakan. Arane fan bebas, penggemar bebas. Nah, Janger saiki ngusar-usar-usahan kabeh bersatu. Nah, sip. Iya. Sesuk lek Mbah Kepik sunat ditangga bareng. Sunat Matayura iku kang disunati parane entek lho. Dadi kabeh padha teko alhamdulillah cer. Wianono lagu ang spesial. Iki
wis nasib ison Asik. ison riko apusi padahal riko janji urip bakal dadi siji isun sing gayani nelongso rasane ati sing nyangka kok golek dadi nyuperi rasane ati pikiran sing bisa ayam sing andut mata walangan sing mergane rikot suloyo pikiran sing bisa ayam sing andut mata walangan sing nelongso mergane rikot sing iki wis nasib ison ison riko abusi ji mergane riko wis janji pikiran sing bisa ayam sing kadung mata walangan ati susah nelongso mergane riko sumaya pikiran sing bisa ayam sing atur mata walangan hati susah nelongso mergane riko suloyo tinimbang urip ketiki saiki tinggalan jae isun lan riko wis lilo riko diempet wong liya pikiran sing bisa ayam sing atut mata walangan hati susah nelongso mergane riko suloyo terima kasih pikiran sing bisa ayam sing atut mata walangan hati susah nelongso mergane riko suloyo Ternyata ono permintaan menyusul teko Mas Rianto iki bene Karisma Dewata. Mas Rianto yang cukup lama. Gurit Mangir. Hah? Gurit Mangir. Waduh, men teko gurit nang Mangir. Pak Rianto nih njaluk mau. Kalau wong ngenteni ngene Mas Ali ya lho. Ya, ketok ya, ketok. Ulung tatok kene ana. Ore. Aja pati dik. Aja pati silit-silitan. Kenjange ditambukan kiwa aja pati nuruti setan kudyane urip nang donya aja pati nuruti setan kudyane urip nang donya ampak-ampak ning stasiun lengo wangi botole biru riko kapak awak isun raido bengi sing bisa turu riko kapak awak isun
raine bengi sing bisa turu Tahun baru lebaran nyonya Tahun baru lebaran nyonya motor cabong tapes-tapesakan awake kurung keseron sila awake kurung keseron sila rasane bokong limes kiplesakan yang kali bokong jalan sejuk ayo kan gaya digo baran Untune papak lambene abyang kacung sing rondo totoan jaran Untune papak lambene abyang kacung sing rondo totoan jaran hei lunas wis dulur nawi ana salah luput isun nampi sak koncoan njaluk sepura jadi yupainten keleleken jendela namung semanten tampilan kula santen paruban klopo cekap semanten atur kula ya iya Ket mau bangga ngono ae. iya Sesuai panggang. iki lakone Joko Umbaran rame kombaran Dek. ayo saiki jogo ning kampung Heeh. soalnya iki ana Suleman siluman Dek awak Bedurung arti neng siluman Dek aja sulit. siluman awake wong ndase kewan Dasi wedhus. weh ndase kebo ndase iki awake dhewe ronda jogo ayo podo-podo jogo Dek Ayo. ayo Dek ayo Dek milu Dek jogo